Ra penak. Ayo. Lanjut Dim, ayo Dim. Pak, Ra penak to? Dim. Ra penak ya. Ora penak. Ayo. Nik, Pak. Nik. Nik, ayo nomor induk KTP. Ayo. Nah. Mitra Kang Mi. Kang Mi ora Nulyo. Kok iso Kang Si lho. Ayo. Lah kula pikiranku Kang Sinulyo. Ngawur ae. Kang Mi Nulyo iso Si. Ya maafin adek ya, Pak. Iya, ora apa-apa mong ya pikirane tekan ndi-ndi kok ya. Ayo. Iso uga mak terucut ngono Kang Si Akbar lah. Ya Allah, Pak, ojo to, Pak. Ayo nggih. Salah. Ora Dim, sorry Dim, ayo. Ayo nggih. Pramitra Kang Mi Nulyo. Aku mak teratap arep digoneng ndi karo Niken kae. Tetep diulihne kok. Itu namanya jengkok prank, Pak. Prank ya? Iya. Ya kuwi ngeprank nih kancane sing teratap-teratap iki tekan ndi ngono. Gandeng sing mirsani sik akeh sugeng lenggahipun para pamirsa. Ayo nggih. Sugeng lenggahipun para pamirsa. Wangsul Ibu. Nggih, ngono ya. Jiro lu. Kayak dhewe sing gelange godi. Ayo Bu, jenengan. Ayo. Nggih Pak Dalang, ngono ayo. Nggih Bu. Ayo Bu, ayo. Lah ora kersa tak preteli lho gelangmu, ayo. Tak dol lak jolne beras lho. Ayo piyayi kaya ngono betah melek. Mongko engko bar kentong subuh langsung adang lho. Langsung masak bar kuwi umbah-umbah lho. Ngejangan sik nyepake daharan kanggo kakunge karo putrane karo putune parandene tiyahine isih betah melek. Kula dongakne yen jenengan mirsani wayang nganti tutuk diparingi tutuk anggene momong anak putune. Nggih. Nggih. Sedaya kemawon nggih. Terus kan, ayo kan. Mlebu gending. Wangi yalah bapak tetap nganggo Manolo jalur yo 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 panas lumasa Aku. Putri diwalik men ra gosong sing yuk sinden kabeh sing yuk wira swara yo jiro lu men saya gayeng men saya rame nggih tamba ngantuk sing yuk sinden saanane sing yuk kabeh para penonton kersa nggih Bu Gur yo abote sepira kaya lek menyeneni bojomu lho ayo ayo yuk sinden yuk kabeh para pamirsa nggih siap nggih sinten sing kersa yo mugi-mugi rezekine kathah melimpah kebak berkah nggih yo sinden jiro lu penonton luar biasa tepuk tangan hebat penonton malam hari ini Dek saya ngene sing kakung para kakung mendel riyen khusus ibu-ibu yo ibu-ibu tok ayo sing yuk wira swara sing yo ibu-ibu sing kersa tak dongake dawa umure wadene sing ra kersa tak dongake tambah utange ayo oh bermuni yo abote sepira kuwi lho sing gelang gedhe lho omongane gak yo yuk penggirong yo ibu-ibu mak-mak karo mbak-mbak kabeh kurang nggih nggih kuwi lho aja sampean aja ngene to mbah ndelok wayang iso ngene kaya awake cilik-cilik modele
Yo, yuk, kuwi penggirong yo, ibu-ibu. Ciro lo. Bu. Sik, Bu Gelang kok iso malah guyu piye? Kancane mune yo malah gur ngene renek suara. Piye? Ayo. Ayo Bu, dhewe jenengan nggih. Kersa nggih dhewe. Ayo, mesti ditutupi ben ketok ali-aline anyar. Ayo. Bu, mang pirsani bojo kula Bu Kesino. Kalungan napa mboten? Mboten. Mergo biasane kalungane bandule iki kempul niku. Ngono kuwi, ayo nggih. Elok temenanan jos matur nuwun ibu-ibu sedaya nggih. Oper Bu Kesi, ya Bu Kesi. Ayo, niku ayo, Pak. Ayo. Ngombe. Sehat tenan berarti. Ben nana. Ya wis sehat iki kena dijenggleng sesuk. Apa yang gunung jenggleng maksudnya? Aja mbok guyoke sik to Pakmu, aku tak konsentrasi nembang ngono lho. Ora lha aku saka mareme wong ndine Tulungagung blas ra iso nyuwara apa-apa. Saiki suarane utuh malah dibulan-baleni kemenyeke kaya ngono. Tegese suarane wis pulih, alhamdulillah utuh. Sayange sesuk prei. Ayo. Ayo ben saya utuh kok. Ayo. Apa to iki om guyon apa to aku ora ngerti ya. Suara piye to iki ora ayo. Ben om ben nana. Nyata sinden kendel, ayo. Kutute Pak Daryo. Ayo. Ayo. Sing nanggap ayo. Kutute Pak Daryo mabur atas omben ndelok wayang malah kaya ndelok bal-balan medhe. Kaya pas gol ngono kae. Ayo. Esuk Bu Kesi digolne. Ayo. Iya, Pak. Teh, aja ngono to aku isin lho. Iki lho aku mesakne karo. Idane wong tuwek-tuweke omong apa ngono ayo. Ayo. Pripun Bu, digolke? Sampeyan esuk ning omah ya digolke karo bapake. Yo ngene. Gulno Pak Lewani tak sampluk irus. Ayo. Terus sing nyampluki tangan kiwa. Heeh ali-aline gedhi kok. Ora nggih. Panjang yuswa sehat nggih Bu nggih. Bu, meneng mangka sedakep ae ora. Kula dongakne lho panjang yuswa. Sehat. Amin. Lah mak lap lho cincine. Nggih. Kembali ke Mbak Wanda, ya ndak? Coba kamu mau ketemu ndak? Ayo. Kaya prei barang kuwi ndak? Ayo. Ayo, Wan. Ayo. Ayo, Wan. Pakan Kon dhuwur ndak?
Minir. Hatta pakan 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 pakanan Nah, kowe aja nemen-nemen percaya karo Birgita lho. Biasane diblocokne. Pakanono to? Dek ngono piye? Pakanane to? Ha ya beda kuwi artine malian ngono. Aja manut nemen-nemen. Manuta lek dinuntun Mbak Tutik manuta. Mesti dituntun ning jurang kanistan kowe ora. Ya ora, panjenengane wis daftar umroh kok. Ayo, syukur nggih. Cacak. Ya ndak, ya. Jebul kae. Manuk ikut tata pakan Putri. pakan Coba Mbak Tri Hastuti Cahyawati ya. Nano. Ayo. Izin Pak Yoyo. Apa? Saya nembe sakit. Wah. Siapa sing gebuki kowe iku sakit ya? Gorokan saya sakit Pak Yoyo, batuk pilek. Gumun kok ya iso lara barang to awakmu. Teko entuk kiriman. Waduh. Ta mbok nggih nyuara kok lek sehat. Ndak apa-apa ya Pak Yoyo. Ndak apa-apa. Ayo. Jangan dimarahin lo ya. Nak. Sing sabar nggih. Sabar. Ayo nggih. Mas Dar ikuti suara saya. Nggih manut kula, kan sing nyuwara kula. Ayo gender sak donya ora sing padha ya. Nek jenengan ndak mau ngikutin saya tak suruh nintingin Hendri. Waduh. Soalnya Hendri itu manut sama saya. Enten. Kowe cah lugu-lugu gak mati apa si Tuti. Ikuti suara saya Mas Dar. Tolong sekali ini aja. Yo. Terahing nata. Parahyangan lho. Iya, enggak apa-apa kan deket toh meh Jawa Barat. Halo, itu kreasi saya kok jenengan kok protes. Suara-suara saya. Hendri nano. Hen sing banter hen. Malah ngelone duduk kentruk. Soalnya kalau saya pilek suara saya apa? Kuping kuwi gendangnya bermasalah. Kayak bakul bakso. Tuti ketoke ra nek kesempatane mau saiki malah ndelo romong. Terahing nata. Hendri sudah pas penak ya? Wes penak meneng ae kok penak wisan yo. Hendri kalau enak bilang enak Mbak ngono. Jadi aku paham. Tuti apa mau cedek nang kene tak tuwapuki lampene ra. Ora nek sing ngompani bangga omong dhewe lah. Yo ben to aku dhewe sing ngomong jenengan yang marah. Mula bojone awake saya kuru. Ya boleh ya.
jangan ora. Ngapunten nggih Bu nggih. Sinden tutik niku dalang-dalang rene sing gelem ngejak. Sing purun nggih namung kula. Ayo, mergo kula kancane sekolah. Ayo. Angger arep dipecat balik enah lho Pak Yoyo. Angger arep dipecat balik meneh lho. Ayo to. Ya melu lomba karawitan karo kanca-kanca sisan ngono lho. Ayo. Inilah penampilan Tutik Cahyawati. Wah. Ayo, entut. Ya, Dik. Alah ijek ta. Mas Dar, ayo. Ayo Mas Dar. Aduh. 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 Lai. Ayo. Sesukno gak ditekoki Mas Danang aku. Ora ditekoki Ora mau Mas Danang, sak rombongan sing takon kok. Ayo. Lai Mas Danang, aduh Mas Danang. Ayo. Edi. Wangi ya Mas ketat mangga jaluk ngombe Jajan aneh iki. Ayo. Sinden aneh. Sak donya ya mung siji iki. Ayo. Mbak Purwati wis aneh iki sik luwih aneh-aneh iki. Ayo. Ya jas luar biasa. Mas Unceng di Mas Unceng. Dodolan, Pak. Wonten mriki, Pak. Ya kerja kene munggah kene. Nggih. Ning dereng telas iki segone. Sik madang to kono? Mboten sadeyan niki. Halah. Aku jane iki sebagai apa lho bengi iki jane. Ya jenenge Alron iki ngono kuwi serba bisa, apa-apa entengan ngono kuwi. Aku tak rekoso nerap. Aja mulih dhisik bar gara-gara. Lenten apa? Ngenteni Padang bareng kanca-kanca. Lenten apa? Kowe ora ndelok film Alas Ruban apa piye? Mboten ngertos. Ana nek warung sing ilang dhewe, ora. Oh, enten mriki. Ana ngono kuwi. Kula ora tau nonton film kok. Lah kula tontonan mung Upin Ipin kok. Dadi gak dong aku. Malah seroban niku. Karo sing apa kae? Jim sing cilik karo gedhi karo lemu apa jenenge? Anu Jin dan Jun. Jin dan Jun. Gagal maning ngono kae ya. Sontong kiong. Ayo, das. Sampeyan joget kaya Mbak Niken cara parahyangan ya iso Mas Uncek. Anu jaipongan to? Oh. Oh, mboten. Jare sampeyan serba bisa apa-apa apik. Sinten sing ngomong lho? Lho kondange nang media sosial ki jenenge Alron apa-apa bisa. Fitnah niku. Fitnah ya. Ayo, Ya coba kaya apa saiki diaturake ya kuwi bajing loncat wabil khusus dumateng mempelai kakung ing saking Jakarta. Mas Muhammad Lutfi. Mas Muhammad Lutfi. Sing jaipong niken. Engko niken sing jogeti. Ayo. Nggih. Sing nembang sinden Madangkara sinten sing apa kuwi jenenge apal kabeh. Anu mawon Mbak Tutik mawon. Mbak Tutik mawon. Lah dhewe parahyangan mau wisan. Lagi apik niku malah niku. Ayo. Nggih. Ayo. Bawa sapa sing siap? Mbak Mira, bawa siap Mbak Mira Kirana. Ayo. Hah? Gunung Galunggung, oke? Kan? Oke kan? Gunung Galunggung. Oh ya, berdiri kan sisan ayo. Sampeyan sing bawane engko lek pas wayahe kendangan jaipong sampeyan sing jogeti. Ayo, engko Mbak Mira sing nembangi. Ayo, nggih. Ayo kan coba. Coba. Nggih. Iki buka notasine. Hah? Ora iso lek kuwi. Sak temune sapa? Gunung ya ora apa-apa. Ayo nggih. Nah, saisomu ngono wae lho kan. Heeh. Nggih.
Tak kok Mbah Google kok kleru. Kleru apa? Iya biasane. Kleru lek mencet kok. Metune wong ireng-ireng. Apa kuwi? Kleru lek mencet. Iki sing bawa sinten, Pak? Sampean. Kula mboten apal. Ora apal engko tak bantu. Gunung-galunggung iso aku. Ayo. Saged saestu. Oh, iso. Oke, saya percayakan kepada Bapak ya. Ayo. Nanti kalau Bapak salah, saya juga salah ya. Ayo, engko lek ra iso galunggung ya genti Merapi ra apa-apa. Ayo, oke. Oke. Jenenganku kok to, Pak? Ajeng jenenganku kok to? Enten plastik boten? Enten plastik? Nggih biasane diadahi sinden-sinden kok niku. Oke. Rumah sama apa kuthuk piye? Mbok gurung tega. Lah nek wong nyanyi iki mangkane diem ngono lho, diem. Lah kaya entuk dolanan wong ceke ayo. Lah mosok wae wonten rawon to, Pak? Lah damel jegur niki terus. Rawon. Mana dhek iwak ayo ayo. Lah ora enek balungane kok. Daging tok aku nyemplung. Terang kicik, Mas. Terang kicik di tengah gua. Ulah pundung trisungkur lesungker. Tadi Engko ganti pelok anu apa bajing loncate sing slendro kae wis. Heeh. Malah luwih penak dijogeti iki engko sing pelok. Ayo. Tarim Bil satu-satu. Tarim Modelnya kaya njukuk durpres ngono. Bil satu-satu. Roto. Tarim Siji. ngancik di negara di Kamu suwe wong luar negeri dawa-dawa lho. Ora apa-apa lek mati ning kono ki engko iso langsung cedhek ambek Gusti Allah. Heeh. Gusune Pak. Jarine luwih apik mati ning kono. Tenane. Ya ora apa-apa. Kowe pengen rono ora? Pengen cedak Gusti Allah? Duh, aku sudah ke sana. Lah ya pengen cedak. Ora mati kowe. Ora? Kan aku gede dhuwur. Oh iya iya. Aku lupa. Wengko arepe ndemek Ka'bah wengko to. Wengko arepe apa jenenge ndemek Ka'bah wengko to. Engko nggae apa jenenge plintengan. Dadi kowe iki diplinteng ngono, maksur. Langsung ora. Aku ki menungso apa coro to. Blintang. Ki ngestake dawuh saking Ibu Melawak Klinci Ucul. Oke, gubuk asmara. Ya.
Iya. Nanti kita juga harus haturkan lagu dari Jakarta. Apa? Yuk kita nonton ondel-ondel yuk. Yuk kita nonton ondel-ondel yuk. Ondel-ondel asal Jakarta yuk. Yuk kita nonton ondel-ondel. Sarah. Iya neng ondel-ondele kok mentelenge neng aku to Ken. Berono ngulat ke kamera. Enggak. Ondel-ondele kok mentelenge neng aku. Posturmu kan seperti kepala ondel-ondel. Oh, gitu ya. Iya. Ah, ya udah. Iya, kejutal sik wae. Betul, nggih, nggih. Bawa Pak nggih. Ya bawa dikumpliti pamundhut kok. Ayo. Noneno. Ya ndak? Ayu suarane apik. Wah. Umpamane dadi bojoku ngono wah tak dol. Ya Allah. Didol suarane. Dol ya, suarane. Ya aku nggak mau kalau aku udah menikah nanti aku tuh nggak mau kerja. Loh. Jadi sebisa mungkin itu laki-laki tuh harus kerja. Oh iya, ya Kok kamu bener. mau mengedolku sih? Ya bener wong lanang kuwi tanggung jawab ndase keluarga. Kuwi iki dadi ya kudu ngopeni anak bojo. Wong wedok nang omah. Emang kalau kamu pengen jadi suamiku, emang kamu pengen jadi suamiku? Enggak. Ya kok kan? mencela-mencela jare mau pengen. Ya umpama, Pak. Kenapa kamu nggak pengen jadi Enggak suami? pengen nanti aku keburu mati. Lah Kok sebab bisa? apa? Aku elek kono ayu lho, Pak. Odongane yoga-yoga togo-togo prelek. Piye? Wah, uncek ae kapan mau diare yo. Bojone Sing wedok wayu nek ra ukur lanangane kaya telek. Pinter ya iso mlorotne dhewe. Ayo. Cengkok, cengkok. Lah iya. Ciri khas. Ayo mlorotne cengkok mau kok. Ayo. Sapu. Ngalor ngidul Meno tepung gelang mungke Saido Saibo bunga rasa aku yen mulai bakal jas luar biasa. Niken isih kelingan tembang-tembang cara kuno lho, Cek. Elok mongko biasane nenggen musik kae tembangne ala kekinian. Gaul sing gaul kuwi. harus mengikuti yang baru-baru. Nah, nek sing lawas ya aja dilaleke. Iya. Betul. Ya. Sing lawas-lawas diaturke nggen limbukan, engko sing anyar-anyar nggen goro-goro. Goro-goro. Anyar iki upamane apa? Pokok Lestari. semak. Ya lawas ya. Kuwi lawas. Rumah tangga paling anyar dhewe. Sing anyar apa mau? Pokong semok. Oh, bokong semok sing anyar. Oh iya. Kuwi lawas yo anu.
Hah? Kuwi lawas. Tapi kan lagi viral maneh. Ayo. Viral Masem. Iya. Weh. Ora semok kok ganjel ya. Iya. Monggo kelinci ucul diaturake Pak Daryo sekeluarga oleh Niken Salindri. Jenda. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bapak Cahyo pun tadi. Sami sehat nggih Mbak Niken? Nggih, Pak. Sehat nggih, Pak? Pangestumu Nduk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saniki enten kemajuan, Pak. Kemajuan apa? Cagak. Cagak ndi? Lah niki. Cagak matane. Hei, Wow. aku mbok idak yo. Saya nggak mengidak. Lah tak kira ki mau lek properti ngono lho Mas Teh. Lho kok enek wayang propertine kaya ngene. Kowe kaya lampu Nah. dim Ngawur lek. Iya. Ngambil nggih, Pak? Piye? Sik. Sing rada gedine, Pak. Sing rada gedine, Pak. Sik. Sing rada gedine kowe iki sak wayang lho, krono. Ya, piye? Alah, ketoke aku Lah. lebih salah. Mes, kowe omongan mbek iki cocok. Ki gathukmu. Ireng lakangmu. Kok ireng Jliteng kakangku. Werkudara jliteng kakangku lek nyeluk Kresna. Oh iya kleru, jeliteng kakangku. Aku kleru ireng lakangmu. Cilik manukmu. Dan yo nyat cilik manukku saya tau peni nang omah kaya Ayo, cilik. lho nek sing maksudnya sing kaya sing gayane mbok gantang kae lho. Ane saiki wis tak pateni kae. Wah, Kas tak pateni, tak lho. kira wis perubahan semakin besar. Ora wis tak pateni. Lah mergo ngelokke aku terus kok. Piye? Lah aku makane saben dina lho. Aku Iya, anggere bener. nguyuh ning andike dilokke terus kok. Dilokke piye? Cendek-cendek dir. Bar kuwi tak pateni tak gecek kae manuk perjak kae. Kuwi ora kok cendek tir. Lah, no. Cek tir ngono kuwi lho. Boten. Lah manuke mriko napa mriku. Lah aku ya duwe kok. Jane manuk blekok jenenge. Ngene Om. Ha kuwi. Om Uncek. Nggih, Budhe. Lah lek aku mau celuk bude, kowe tak celuk apa berarti? Ya Dedek apa piye? Dedek ya, Apa- Soale apa- gedemu sak adikku Iya, apa baby? Oh ya, babi ya. Baby. Baby kok babi. Baby. Ning Bali babi sakmene iki. Iku rong babi cek genjek. Iku rong Oke. babi. Iya baby, ini acaranya manten. Sing dadi nganten sapa wis ngerti urung? Oh, aku lho ngerti. Sapa? Sapa ta mau? Bagi ra sumbut lek gleleng ora. Mbak Kofifah. Betul. Mbak Kofifa kalian Mas sinten, Pak? Sekalian Muhammad Lutfi. Nah, Mas Lutfi. Gubernur Kalian- Jawa Tengah. Mau tak koprok lho cek. Lah, Lutfi, Muhammad Beda. Lutfi. Iki Piai Jakarta Selatan ngono. Oh, senes gubernur toh? Kudu kemeruh kowe ora. Tak kira gubernur mula kok nanggap wayang aku yang ngono. Lho terus apa ya? Terus orang-orang kayak Mas Lutfi ngene iki duduk gubernur ora oleh nanggap wayang. Itu. Lah iya. Berarti kan sing nanggap wayang ora mung gubernur tok, kadang gubernur ya ora nanggap wayang. Saiki ora eneng kok. Ada pemangkasan anggaran. Wis rakyate mumet toh. Buat Mas Lutfi dan juga Mbak Kofifa. Lho, Mas Lutfi gubernur Jawa Tengah. Jawa Lah, Tengah. Bu Kofifa lah gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Dadi Kompak ya. akur. Nggih, mugi-mugi pinaringan
keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai kakek-kakek nenek-nenek, semoga nenek kakek Ora. nenek kakek-kakek nenek-nenek kuwi lho. Kuwi lho lek cara Jawa ki Cak, karepe genduk niken ki kaken-kaken ninen. Ora nenen. Lah kakek sekarang masih nenen. ninen no. Ninen ya. Nenenmu kuwi. Kakek-kakek ninen-ninen, muga-muga langgeng, sehat selalu, berbahagia selalu. Amin amin. Iki sing apa nimbali dhewe rene iki mau, Pak? Pak Daryo. Pak Daryo kalian Bu kuliah sore. Hah? Ngawut subuh. Pak Daryo matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih. Nggih, begitu hebatnya Pak Daryo. Dengan lapang dada Pak Daryo itu memberikan solusi yang terbaik. Akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Nah, iki mergo kowe kok Ken iki. Gara-gara kowe maju terus udan deres iki lho. Duh, Umpamane manut aku sesuk ngono ya terang. Utek ora ngerti kan, lek udan iki barokah dhek ora ngerti. dalam Barokah jenengan kula. nyapa? Musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia ora Lah aku kudanan. munggah panggung wae iki wis apa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus Nah. bareng ning kono ora becek. Lah pilih Aku ya dikawal. Apa? Kawal Pak Polisi. Terus? Pak Polisi neh ngarep, aku neng burine. Terus? Lho. Kayak ibu-ibu do kaget lho. Terus? Dikira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono lho. Ya Gak Allah. parmu gak becek ra ukur. Terus akhirnya kan kene kan yo ora becek to. Yo tak cincingke. Yo tapi ora keplinyak wong to. Ya alhamdulillah ora. Kok samarku keplinyak kayak gedang ngono lho. Keplinyak ya petelek. Keplinyak. Lho rene iki lho. Ibuke sing sebelah kene iki di apa? Disapa, salim, disalimi Sehat-sehat Ibu nggih. Panjang yuswa. Nah, kanca TPA iki ya enek lho. Ya, lho. Kanca TPA. Sing sebelah mriko ketinggal mboten? Ketinggal. Sing sebelah mriko ketinggal. Ketinggal uncet mboten? Oh mboten. Alah, yen aku ra ketok ra apa-apa. Lanangan nyelekuti sebabrakan Yo apa. jenenge makan gaji buta. Loh, kok iso makan gaji buta Enek iki? suarane renek wujute. Dianggap bae kuwi entut ngono lho. Kene. Dadi ana swara renek wujud. Ayo ndang. Engko amblek kan. Caitan. Yo kaceke ra sepiro wae lho. Loh, lah tapi kan sanggak-gake kan ngene kan malih lho setara lho. Oh iya. Setaken. Ngene aku dadi ngerti brosmu ya. Ayo, piye barang kuwi nek ndur ketok apa ae? Anu bros, Pak. Wah, brosmu nek telu to, Ken? Endi? Telu lho brosmu. Susu iki sitoke. Munggah ben piye? Munggah ben piye? Kurang dhuwur lho, Pak, tapi Pak. Kowe pengen uncek dhuwur. Oh iya, Pak, sik, Pak. Piye neh? Apa neh? Apa to, Ken? Aku malah mbok cemploke kotaan. Ken. Golek panganan samplokan nek ameng-ameng nyawa to, Ken. Wes, ning kono. Wes. Wis. Sampai wengko pindah tak gecek menan. Lek ngene malah bahaya. Ngene Selasa. tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora nek anggaran UGD. Nek ben jelas. Pak. Pak. Anu. Ini petuk karo kancane, wis. Pak ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Mengke kualat niki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat njunjung aku kok njunjung ora masalah. Nggih anu nyuwun sewu lek. Apa? Ning madhemu aja rene. Lah ceteng pundi madhepe? Lah kowe kaya padasan rumah semua kok wudu wis. Lah jenengan bar munggah haji aja tahajud to pripun? Pripun? Anu ngapunten. Wes aku nang kene Ken. Ya ning kono wae.
Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, orang becik kowe ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Nengah. Pak, malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demi-demitan lho. Ayo elu Pak, ayo elu Pak. Pak, wayange sing tuyul niku lho, Pak. Wayange tuyul, Pak, tuyul, Pak. Wis diwakili iki wis kena wis. Ngene apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah, golek panganan camplukane direwahi kaya ngene. Iya, ning nadyan kaya ngapa lan kepiye wong urip ki ngibarate kaya mampir ngombe. Ya ngombe sik ya. Ngono kuwi. Tenan. Ya to, Ken. Nggih, Pak. Ning donya iki mung sadrema. Tapi kewajiban dadi menungso, ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, mergane wong urip ngibarate Wong mampir ngombe. ngombe. ngopo? Lho iso ngombene dalange ora angger wong lho ngono kuwi. Iya, barokah lho, barokah lho. Apa meneh Lah, ning Pak niki- Cahyo ki? Niki cilik, dadi mung sithik tok ngoten mawon. Lah kok diglogokke Becik ketitik, ala ketara. Suradira Jayaningrat. Lebur dening. Lebur ing pangastuti. Heeh. Ning donya ngibarate mung sadrema paribasan mampir. Ngombe. Sithik-sithik ae ndak mendem ya. Niki pun mendem kok ya. Iki apa ya ae. Lek ngelak lek cah cilik ngombene ngene iki ora pas kan. Lah napa, Kudune Pak? ngangge dot. Nggih. Nyodote nyot. Kowe minggat karo ora? Anu, mbok kula mriki mawon pun. Mriki mawon nggih. Aja kono karo niken kono lho. Kene lho, kene nggih lho. wayang ora ngono. Ngene. Iya, Mana? Iya, ada rene. Ya kena ada di dalang. Ayo, Ayo. Lho. iya. Sida apa ora wae iki jane? Ayo kita metu apa piye ngono, ayo. Lah kok malah dikerangkeng. Ayo kowe iki sederene apa ora? Rono karo niken kono. Amit nggih. Kene rene ya. Amit. Awas. Iya. Saged lho. Cilik olahraga. Blangkon kula pundi? Wis apik ngono wae. Nyang Mang Yuto ora tak keke ilang lho. Kok larang men ki lho gur blangkon. Nggen kuwi gur 300 nganti 5 juta ora dikekke lho. Kula mboten keke kula. Lah sebabe apa? Sak ndase kok. Iya, Bon. nggih. Nyanyi iso enggak? Ora? Loh. Pelawak tekan kene gawa kok Karanganyar ora iso nyanyi. Gandeng ki lak nun sewu, ki lak kagungan kersa mantu. Tegese bab katresnan. Sampeyan gandrung karo niken. Lho, Iya. apik. Boyah aku gandrung karo niken. Heeh. Ya. Oke. Dipangku ya. Heeh. Dipangku. Bos rasa pangku-pangkunan. Lah piye? Wis biasa ngene ae. Ya Yo. kan pada umumnya dipangku, coba dulu. Oke, siap. Lali rangge wayang tau kan. Wah. Ya, ndang. No. Apa ngono? Nah, Pamintaku po Dowong Ayu. Sembarang. Sembarang. Anu Dowong Ayu ya. Ya. aja pamintaku wae. Ayo. Oh ya wis, heeh. Pamintaku e. Udah wong ayu wae. Hah? Wis nyanyi dhewe. Minta aku wae. Pamintaku Suarane elak tenan terus. Aku mbayangke sampean ki gagah gede dhuwur perkoso. iya Ya. pepujane tekan Nidam Sari to iki mau. Nimas Sidoase. Iki wong loro iki ya meneng ae kok. Oh dikleroke. Meneng ae. Nimas Sido
Ya aja kok kaduan rada nyedhek ben kita mesra. Ya. Kakang kang. Hah? Kakang kang. Kok kakang-kang gitu? Lah piye? Ora ngono, Kang. Kakang. Yuyu kangkang. Kepiye ragil lho rek? Kok ora Ragil kuning. to? Ayo. Kuning wis bar kodanan kok. Dadi lorek. Hatut. Aku anggere ngene iki lali aku. Mau liris saiki malih banter men to, Cek. Ah, kanu caket subwoofer kok, Pak. Hatut. JBL. Atut runtut tansah reruntuk ngan ing sarina sawengi